Rotok Padang bisa guys. Podo. Rotok Padang. Tapi BTW sampean teko ndi? Belum biasa. Aku lagi ngomong Rotok Padang, berarti akan rotok mau meh suntuk. Karena suntuk, aku golek kopi. Mari ngombe kopi langsung Padang rasane. Tak pikir ya. Sampean iku duduk polae ngantuk ya. Ya. Be'e kesel delok berita iku mau tentang carut marutnya Jember dan lain sebagainya. Yo nok kesele sining, tapi memang membuat lemes, akhirnya aku cita sama tuh golek kopi. Tapi ngomong-ngomong sampean ngopi nang ndi? Dengar kono enak. Murah. Murah. Tapi saya bayar toh? Lah iya no. Eh, iki mau lo, no Pak Bisma merini ngeteri kopi cuy. Lah kan mesti kan, mesti lek urusan gini mesti aku gak tau dijak toh. Sampean tak telepon nang dise iki Cak Londono, Pak Bisma lo merini nggo kopi sampean ngalih ae tak telepon gak kena. Kopine Jember. Iya produknya dhewe ya apa? Kurang salut ya apa aku. Dhewe kepala desa sing koyo ngono, ganteng, sik enom dadi pengusaha kopi. Wah, iki jelas e kopine ya iso nggawa jeneng Jember nang gone njopo to? Iya, iya lah. Sampeyan dingengengi, Cak. Wite. Ae, mau pikir Neng. Luwak lho wite kopi gak gelem. Kok aku malah ditawakno wite sampeyan. Wah, Neng, iki lek delok nggone panen iwak gurami mau ya. Wah, bener-bener luar biasa lho ya. Ternyata Jember iki wis terkenal sembarangan. Yo, sumber daya alamnya ya luar biasa, sumber daya manusiane ya luar biasa. Apa meneh iki mau iwak gurami mau iki hasilnya teko kelompok-kelompok peternak ikan. Bener. Iso nggawa jeneng desone. Diculno cuma-cuma. Nah, gak kalah ambek mau Cak Bisma. Iso ngetokno kopi sing paling ndak iso membawa kemaslahatan kanggo wargane. Nah, iki jan bener-bener luar untung biasa. Untunge wingi iku pas ngeculno iwak sampean gak ono nang kono. Mbok pikir aku iwak opo? Lho, gak ngono. Lek sampean kabeh ning ngeculno gak ira diculno iwak digo mule malah didol. Sampeyan aku gale yoyok sik koyo ngono. Iki ngene lho. Maksudnya berita iki mau api, ana kelompok-kelompok peternakan nang kono. Lah, opo kabeh desa diharapkan seperti itu? Iya, tetapi misale nang gone desane sampean gak ono, banyune kotor, ya aja iku, iso usaha liyane. Kaya iki mau gone Cak Bisma kopi. Nggon liyane misale perajin bambu. Nggon liyane sing jelas wong lek kabupaten Jember desane kabeh kaya ngono selalu berbuat yang positif kanggo wargane, tak jamin dilungkas Jember iso ngalahno Washington. Wah! Iku endi ku Washington iku sapa? Iku suplai yang bulu iku. Berarti kaya ngono iku ndelok teko potensi desane yo, Cak. Cak, wingi-wingine iki yo aku kan nyangkruk sih. Nyangkruk nang ndi? Kono kafe nang Jember Grand Cafe. Sampe tau meron? Jawa. Iya, kan biasanya awak dhewe nyangkruk nang kono. Iku gak cuma nyangkruk. Ono donor darah sisan lho iku. Iki lho aku sing liputan, Cak. Nah, wong saiki aku wis ono nang salah siji kafe sing ono nang Jember, nang liputan bengi iki aku gak kapene ngajak sampean gawe kuliner atau nongki-nongki atau ngopi-ngopi cantik. Tapi ono sing spesial nang liputan dino iki. Soale apa? Nang salah siji kafe nang Jember iki ono kegiatan positif sing diselenggarakno ambek Palang Merah Indonesia. Yaiku sapa ae masyarakat utawa warga sing ingin donor darah iso langsung merini. Kaya apa? Kegiatane meloki aku terus ya. Donor darah mobile iki digelar bareng komunitas Grebek Sedekah nang Grand Cafe, salah siji kafe sing ono nang Dalan Jowo, Kecamatan Sumbersari. Sakliyane gawe nambah stok getih nang PMI, kegiatan iki yo gawe numbuhno jiwa sosial nang arek nom-noman, ben ngerti nek begitu pentingnya berbagi sesama khususe sing butuhno getih. Masih digelar nang kafe, animo peserta donor tibake lumayan gede, gak atik sungkan. Masih ambek nyangkruk se iso ngekei waktu kanggo donor. Koyok salah siji mahasiswa teko Banyuwangi iki Nuriana, sing aku cek tas iki DWE donor. Pertamae DWE teko bareng kancane cuma niatan cangkruk. Polae onok PMI sing gelar donor darah, akhire DWE melok nyumbang no getih. Sawetara iku sing duwe Grand Cafe Didit ngaku nek kegiatan donor nang panggone iku agenda rutin sing kerja bareng ambek PMI Kabupaten Jember. Konsepnya sih awalnya pingin bantu sesama yang sing iso dilakukan oleh konco-konco ning kafe ya dibantu konco-konco ning Grebek Sedekah donor dulu jadi ngumpul no masa dari konco-konco ben iso donor muka-muka iso terus dilanjut no terus semakin akeh sing mau untuk
donor dan jadi manfaat kayak wong akeh. Nah, wong iku mau layanan donor darah sing dilakokno ambek Palang Merah Indonesia cabang Jember secara mobile utawa keliling. Gawe sampean sing burung tahu donor darah dang donoro. Soale opo? Setetes darah sampean pasti sangat bermanfaat untuk sesama. Aku Ning Prima ambek Cak Yudis nglaporno teko Grand Cafe Jember. Mantap toh, gak cuma nyangkruk. Iku sing nyangkruk, kok gak semburat ngono wedi. Perkara wedi dibeke anu didonor. Ya enggak, ya mungkin awale ku ono sing wedi ngono lho iki kok ono. Oh, tapi iki sukarela toh? Iya, sukarela. Enggak kabeh wong sing ngopi terus ayo. Enggak. Tak donor gak ngono toh? Ya lek mantrine sampean petugase disuntiki dhewe-dhewe cah. Iki luar biasa. Sing luar biasa iki apa? PMI-ne ya luar biasa, terus sing duwe kafene ya luar biasa. Lah sing ngopi ya luar biasa. Sing ngopi ya luar biasa. Dadi ana kumpulan wong luar biasa sing intine siji, ya apa nggawe urusane sing kemanusiaan. Donor darah iku mau. Mm-hmm. Wah, isa. Karena setetes darah kita itu bermanfaat untuk sesama. Sampean tahu donor gorong? Enggak, aku anu. Apa donor apa? Perasaan. Enggak, aku wedi aku lek donor aku. Lapo. Aku lek omong-omongan setetes darah itu sangat membutuhkan yo, sangat dibutuhkan. Aku iling yo yo. Wingi ku narikku suwi arekku gak tak candak kan. Wingi ku narikku anu, apa gunting-gunting. Gunting-gunting kerajinan anak-anake. Lah kok marungku gunting tangane metu gedhe, kok dadi plastik to. Arep mbok apane? Mas, setetes darah. Wingi ngono iku ngomongi, setetes darah. Itu sangat penting bagi orang lain. Ya tapi gak koyo ngono caran. Gak apa-apa, pokoke kudu penting iki jare. Terus kenapa ini didonor nang sapa iya, iya. Cuma semono iku. Lah ono metu gede di ade kresek. Arekku gak peribahasa ta yo opo yo cak. Ya wong iki tiba bojok koyo biasane nang gone terakhir acara taplak. Iki ono kesimpulan. Kesimpulane berupa parian utawa pantun khas Jawa Timur. Monggo Ning Prima. Oke, Cak Londo. Nang gelada kembar tuku rambutan. Numpak skuter kok nggawa sirsat. Polres Jember wis gelar deklarasi kepatuhan protokol kesehatan. Ape. Muga Pilkada Jember aman, lancar, uga sehat. Mangan kerupuk dicampur uyah. Apa enak? Melok arisan, suguhane keciput. Terus? Aku nyangkruk ditawani donor darah. Mantap. Kait longgo, ketok suntikan, aku semaput. Receh sampean. Ya wes dulur, cukup sampai sakmene. Awak dhewe ngancani sampean kabeh dino iki nang taplak berita Kopla. Berita ini tepak. Presenter sing Kopla. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam taplak.